L'Espetiodi, vis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Pemerintah Suriname mutus ake wiwit dino cemua tanggal 3 Desember tahun 2021 wektu sing ora kena kelilan songko oma dibalik ake maneh ono jam 11 bengi. Iki hasilnya songko hubungan karo wakil-wakil tining Vereniging Surinaams Bedrijfsleven lan sektor horeca lan pariwisata. Anggone podo hubungan, iki wis ditetep ake ono dino Kemis tanggal 2 Desember ono ing Kementerian Buitenlandse Saken. Nalikane parepatan wis ono perjanjian-perjanjian bab selaras tining reregen COVID-19 kanggo papan panggonan restoran lan bar dancing. Punggutan solidaritas sing 10% sing ono taun 2021 diundhakake tumeka tarif sing dhuwur dening Loan and Income Stabilizing wiwit tanggal 1 Januari taun 2021 bakal dibatalake. Kanggo iku kaya keentengan kanggo wong sing wis padha mbayar punggutan solidaritas kanggo taun 2021. Perjanjian iki songko tujuan tripartit antarane pemerintah Suriname karo kumpulan karyawan lan perusahaan. Ofisir loro, omder ofisir papat, lan warga tentara 14 dening tentara nasional leger miwiti latihan jungle warfare ono ing Equatorial Forest Training Center ono ing Regina, France Guiana. Militer-militer songko negara Suriname songko infanteri batalion sak jenore rong minggu macem-macem pemulangan keterampilan kaya dene peranganan lam teknik kaslametan ono ing alas. L'Espetiodi, vis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.